Man. Begini mentunya apa, Man? 32. Yo. Yo to. Diupload ki. Di seleh nganu mau kok digawa sapa? Oh iya. Wis aku mau. Ora sing cekok ngisormu lho, Man. Sing cekok ngisormu loro enggromu karo sapa to, Man? Jadi selange pinggirke selange. Dere ngotor-ngotori. Ayo ta, Mul. Nggih. Ember kowe di anu. Eman. Wah, jago gak keringetan lho. Wis semangat semangat. Mas semangat dulu. Aku keringetan dulu. Lho Pak Misri nang ngene tiba mau kok. Mending gak ikut nang renang ya. Senenge lali. Orang tu pak, ayam sukono, sukmakan tu. Lagi ni. Air. Ya.
Cukup, Mbak Ros, cari gorep kayak banyu kayak. Banyu. Coba kan, sana banyu kaleng. Jos, ki kerja bakti ki. Jos. Pe ya. Yo. Panganane tokke Pak RW. Ayo, Juan. Ayah. Ya. Kita. Yo kurang iki Pak RW seto. Kowe tak video. Gowo nganu kowe, kowe ber. Oh, iki ngene. Iki ngene lho. Kene kene iki. Dene iki RW wae gambare to.